Oh, iya Bapak pintar, terima kasih. Pinter banget. Abel Kak. Bisa. Eja, Papa. Oh, Mama. Oh alah, kleru kowe. Ini lho, aku dari Rizky kok. Ya, ini berat nih. Ya, Loro aku dari Rizky. Bas kongi. itu Bas. Ya. Anak Ya Zara. tak ujung. Bang atau minyak terima kasih guys. Aku dari Rizky kok. Karena kita Ya, kemudian mangan aku. Piye namang? Piye namang? Piye namang? Papa. Oh alah lah ya. Ya Allah ngene iki engko lah aku nggawa nak ngene. Mesisan penak menet iki iki. Makasih kabul kajate. Makasih ya Dek, kabel kajate ya. Man jajan man. Terone bojone Mbak Deni, guys. Nek iki tempe iki sambelane. Terus ki mang terone Mas Desa karo bapak ya guys yo. Walah full terone. Iki guys. Kerupuk. Terus wow, nek ora penek gini guys lagi. Full terone iki urung ayarokan barang guys. Tok teronan tok. Iso ngadusi tenane nih. Ini model Rizky. Duh, terus aku dia emang ngomong yo mo yo. Masa ini iso ngadusi aku. Dukune janja. Iya. Nih gak wedi ya nih. Aku ning ngene nih. Masa ora wedi ya? Berarti anak yang tidur sendiri. Ya berarti ndekne koyo warti muk seben ndekne langsung iso ngedusi yo. Lah yo. Aku gak iso malek kok nih. Anak aku. Gimana kan? Nak kemarin kan. Aku gak iso nih 6 bulan kae ngadusi nganu cah. Kamu perlu belajar dengan ngacu. Iya paling. Ngacu pilih di? Kayaknya anaknya tuh. Ater-ater. Heh? Ater-ater terus. Berarti itu terteran kalau ibu ajeng. Wah, Salini. Ayo, mau salini. Ketekku akeh men yo. Mbak yang mikir lo mangan. Wah, bos. Lagi tirani sapa kowe? Tirani Pak Rokan. Parokan. Pak Ajeng jadi terteroi. Waktu yang lah kan ate enek dukun ben. Ndak yo makane. Aku gak percaya nek Hani iso ngadusi kok. Lah yo. Riz nangis, Riz. Marah. Ndak yo mu yo. Nek kowe dek gak ngadusi ya nih. Dek men gak ngadusi jen neh. Lambe nem persen rondo gede sapa sing dusin rak GM. Kan gede, masku cilik sakmene iki. Mau jajene mbak bocah. Oh iya. Ora i, makku dhewe. Oh, Makku bidan 5 dina bayarine. Lah yo iso-isone yo ngadusi Hani iki aneh. Wis persiapan, guys. 3 bulan lagi. Cah sing ngater-ater. Assalamualaikum. Terone Mas Rokan, Mbak. Kabul kacate ya. Atus ah. Mbak Tro. Atus. Kok pengetro gede kok tutupan. Kayak sak nang masuk iki. Mendong e. Mbok terone nganu Mas Rokan. Niku tutup Mbah Semua. Tepok wae yo. Ya wis ya. Met ngawur dene wong engkot goleki. Yo, sampean siji. Makasih. Yo i. Karek Mbah Nah iki. Nduh, iso disori ya edan. Oh, sendut. Nganu bocah jak sediluk kan apa marani? Kok nesu. Ya Allah. Dikasih minyak rambut dong. Ya Allah pantes nih. Ya, sebenarnya rasa ngangkon wong iso sendiri ndene. Piye? Sampai nek mana aneh kongkon ya. Ya iki dikit Kok tangane ndi? hilang? Biasanya iki sesane hilang nih. Tapi apa dulu? Ndah yo. Iki wis mau ate. Busuk sih. Busuk iki jenenge Hani. Hei. Pergi ya Pak Gogo.
Bal-balan ki mah gak melok pisan. Wong mosok cenglu. Kenapa? Cenglu. Mulai gak akrib. Bal-balan di lapangan kuwi. Ngene iki wis bener to. Mbok digomul Pak dhewe. Digawe dhewe. Iya, Ben. Anak meja baru. Anak mejane barang. Lha kuwi, Mam. Yo, tak lene ngarep tak ngomong. Ini yo iso bedongan nih. Balik kan. Duh. Cara Iya, iya. aku tidur tak kon khusus beda. Ijo nih, penak nih, bayarannya akeh. Iya, Je. Gak kuat ri. Duh, ora maksudnya kalau dadi tukang bayu ngadusi ngono ndak. Tapi kursus, guys. Oh, kudu kursus ngono kuwi. Wah. Anggur ae. Yo iso ya. Aku ya. Duh. Iki berkat ketemu kene nganu, Dik. Tak tikang. Yo. Dene mesti kok pake. Delokmu. Iki dikang. Ndak ya. Iki ora pesen. Tak terus, Dik. Apa nek ndi? Hah? Gak gelem sing rasa. Nek bengi tapi adem. Sikile sepak bola. Sikile sepak bola lho. Emah nih. Rembong kok, Dik. Yo, sidik kayak mau minggu kuwi. Gak aku apa jenenge? Bedonge tuku gak nganumu. Gak kamu. Lah aku tuh Kurang 2.000. ya Allah. Ya Allah. Lah, Ya iya. Allah. Ya Allah. Ya Allah. Tapi kok iso cepet cacat ya? Kok penak meneh? Dong piye kowe? Mah, gak amat. Ora kok iso cepet ya? Bedonge gak nek 5 menit. Iya tancing ini sudah ganteng aku cing. Aku anggumun aku ya. Kenapa gue tak guyu-guyu kayak Bedong kok iso gak nek 5 menit ya cacat ya? nek kowe ketewil kowe. Paling aku sak ngadusi 2 jam. Cing makasih ya. Makasih apa? Lah kan Mbok Iwangi. Nih. Iya ya wes. Ngono kok mboke kok jam piro iki? Di antara Bedong. Ket sak menake iki ya Allah. Iki aku dikek Mbak Lipa, guys. Emang dikek Mbak Lipa terus mari ngono iki dikek makku. Kumakku iki dikek Mbak Lipa, guys. Terus iki Mbak Tika iki terone Mas Dwi karo Reza. Iki konjo, guys. Mbak iki konjo. Oh, jangan iki. Iki terone Mbak Deni, bojone Mbak Deni, guys. Ya Allah, masyaallah. Ngeri. Alhamdulillah sak menake ya guys yo. Meski ngeri sak menake iki berkat ya Allah. Ini cuma tak nggawa siji. Guys. Bancaane. fresh. Lecu ya guys ya. Baju 40 hari. Kene Coca-Cola. Lu masuk 40 Iya. Duh, bukan 1 sih. Guys. Enggak kan ini kita catering nih. Tidak catering. Masak. Masa? Ih, udah cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Dia pernah nyobain aku. Nanti Nyobainku yang itu ini. apa bisnya? Bah, Duh. Apa jenenge? Duh. tak doyan. Terus kene lapis kukus. Apa tak mau? Iya, gak njaluk. Bismillah. Dikit-dikit. Kayak ibu sering ngono kuwi. Ibu ini Surabaya. Dek Ben. Bajune enak, Bu. Heeh. Ini beli. Mantep banget. Aja ngene ya. Jenenge apa wi? Lapis kukus. Ya. Udah lapis. Jadi guys ya nek kerai barang lo Ini buka ya. 5.000 guys. Ya, tak nasen kira. Ininya sudah. Dah.
Taruh sini. Terus cobain lagi ya. Coba lagi. Ini apa ini? Takdir. Takdir. Kecil. Kak Papa, wah. Cobain lagi. Cheese. Bentar. Tak ambil minum.